Wong lewat ngarep omah karo ngrasani colong wae kuwi colong yuk colong. Orang yang diajak bicara balas ngomong, "Ya Mas colong bae anu wonge medit iki. Wonge pelit iki ora apa-apa colong colong. Colong wae colong." Kenapa yang punya rumah mentale mental medit, maka tanggane ya pada geting wong ulit malah pada kepengin nyolong, biar dicolong malah pada setuju kabeh colong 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 colongan wonge medit iki col. Kalimatnya apa? Wonge medit iki. Disepelkan dengan kalimat wonge medit iki colong pe ora apa-apa. Beda cerita walaupun umahe apik. Ora dipager kaya ngapa? Ora dipager. Umahe bagus, wong sugih, bandane akeh. Ora dipager umahe kaya ngapa, tapi mentale yadun sakiyun, tangane amoh, seneng sedekah, seneng nyantuni yatim piatu, seneng memberikan teh. Saya enggak butuh THR. Butuhnya BPKB. Apa itu BPKB? Buku pernikahan kita berdua. Kembali ke tenang laptop pengajian. Wong sugih, bandane akeh, mentale seneng dono weweh. Orang ana sejarah wong seneng sedekah melarat ngoten wonten sejarah. Sing ana sejarah adalah wong sugih kepengin melarat ana sejarah. Tapi bareko sedekah ora bisa melarat. Contone sinten? Abdurrahman bin Auf. Wong sugih liyane padha sedo teng peperangan iri uduh nyung dadi sepete nabi, tapi liane pada mati peperangan matine mati syahid, masa kula wong sugih kaya kepenak nang mangan dunya. Duh Gusti Allah, kula kepengin melarat. Abdurrahman bin Auf, sahabat Abdurrahman nganti sugih-sugih kepengin melarat. Mung kepengine daya-daya ben swargane cepet. Akhirnya apa? Ketika perang jenenge perang Tabuk, sahabat sing pada kulakan kurma atusan kilo, bahkan kintalan, bahkan tontonan, akhirnya kulakan kurma nang wit, kulakan kurma nang pasar, mergane ditinggal mangkat perang arane perang Tabuk wulanan, akhirnya kurmane bosok kabeh. Kesempatan bagi Abdurrahman kiye nang kene dalane nyong dadi ngilangi dunyaku, dalan ning go ngelongi bandaku. Niate sahabat Abdurrahman bin Auf kepengin melarat. Akhirnya apa? Allah memberikan jalan, ya Allah kula pengin melarat. Bar perang Tabuk sahabat rugi. Kenapa? Kurmane sing kulakan bosok kabeh, sing nang wit ya bosok, sing nang pasar ya bosok, sing wis dituku nggo kulakan ya bosok. Akhirnya semua kurma yang bosok dibeli oleh Abdurrahman bin Auf, kabeh-kabeh seneng. Abdurrahman ya seneng, mergane dunyane kelong, sing sahabat ora sing rugi. Itu pun dibeli bukan seharga kurma bosok, tapi kurma kaya maune harga normal, bahkan dibateni oleh sahabat nggo ngelongi dunyane sahabat Abdurrahman. Wis pada-pada seneng Abdurrahman ya kelong bandane setengah dari hartanya. Sahabat lain ya ora sida rugi, mergane kurma bosok dituku nang sahabat Abdurrahman bin Auf. Apa yang terjadi? Sedekah mantap Abdurrahman. Kepengin melarat tapi dilantari sedekah, datang utusan dari negeri Yaman. Yaman ada pagebluk. Raja Yaman ngirim utusan kon golek tambak. Apa yang terjadi? Ana virus nang pundi Yaman. Tambane mung siji jere para dokter cara kono ya tabib. Tambane mung siji bakteri asale dari nopo? Bakteri bosokan kurma. Maka utusan dari negeri Yaman memberikan utusan, "Mas, tulung nyong raja Yaman, tulung nyong goletna kurma bosok." Gelem ora gelem kudu ana kurma bosok. Akhire utusane takon karo wong punggelan. "Mas, sing adol kurma bosok sapa? Sing adol ya ora ana." Tapi merga bocoran, "Anu Mas, wingi ana wong tuku kurma bosok atusan ton." Sapa? Abdurrahman bin Auf. Parani, "Mas Abdurrahman, iya. Jenengan sing wingi tuku kurma, iya. Tapi bosok kabeh, iya.
Mas Abdurrahman bin Auf, gelem ora gelem, oleh ora oleh, boleh tidak boleh, ini utusan dari negeri saya, dari raja saya, Raja Yaman, urusane urusan karo nyawane menungsa. Soalnya nek ora dianep bakteri niku kabeh wong nang Yaman mati kabeh kenang virus napa niku. Tambane mung siji, bakteri asale kang napa? Kurma bosok. Bosokan kurma diambil virusnya, diambil bakterinya, bakteri baik dari kurma bosok dijadikan napa sebagai vaksin. Apa yang terjadi? Sing maune niate kepengin melarat, malah kurmane dituku 7 kali lipat dari harga beli. Sidane ora sida melarat. Wong niate melarat malah sidane tambah sugih. Wong seneng sedekah orang ana sejarahe dadi melarat. Tapi nek senenge nyekethengi perkara bat, ngerti nyekethang? Dicekeli bae bandane. Dicekeli bae kaya ya dicekeli bae bandane, bakal gampang melarate.